Ditip ya, Pak. Ditip apa? Bayi ditip karo wong gerang. Iki. Iya apa? Pusaka Cundamani. Pusaka Cundamani kuwi gone Durna bapakku. Heeh. Kotok gawa. Saedan. Wah, mesti Durna tok jotosi. Ora ya. Kula ngerti, heeh. Truk cangkeme. Wong ora kok. Aku Durna saiki diperban sirahe. Heeh, aku ya ora Durna. Opname ya, Truk. Pancen menungso-menungso elek tenan. Ditip ya, Pak. Wis kono mangsa boronga. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kakang Antasena piye wisanggeni wis dadi Kang. Tegese piye wis dadi mau aku kurang tanggap ana ing negara Ngastina nalika ning Datulaya. Siwa Ngastina ngukui negara Ngastina. Monggo aku kandha karo kowe rak wis gumolong tekadku. Nggonku kepengin dadi ratu nang negara Ngastina ora ketang amung sak umuring jagung sak uruping damar. Ning penjangkaku iki wis niat sato wis tekake nggon tekad tegese ora ming karep ning tekan ning tekad. Ya. Mula rame-rame ranas malang-malang tak putung. Aku ora bakal wedi mungsuh para Sata Kurawa. Tumuli kowe tak kanthi saka ngrandu gombala iki wigatine nek ana apa-apa ngrampung ana ya Kakang. Lah iki sing ora penak ning kene iki. Sing dadi ratu kowe kok sing kon ngrampungi aku. Kok sik to, kowe tak takoni, kowe tresna ora karo aku? Tresnaku lahir batin karo adikku lanang Drepsila Geni. Anak Pandhawa iki ra wis dijodokke dhewe-dhewe to. Nek Kakang Garukaca kae karo Kakang Abimanyu, nek Kakang Antarja karo Kakang Irawan. Heeh. Nek kowe karo aku sing pinter jodokke sing pinter, sing kocluk jodokke sing kocluk. Ya, ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Akarep kakangmu tok unekke kocluk ora apa-apa. Wis kowe mangkat to. Kurawa rampung ana. Bandanen tangane krincungen sikile kabeh. Lebokke pakunjarane aku njaluk lho, aja gawe pepati. Ya. Mergo niatku pancen ora kok gawe pepatun nang negara Ngastina. Ning siji ngapokke Siwa Ngastina, angka loro kepengin munjung lawan wong tuaku. Ya, kuwi apik ni. Iya. Mengko yen ana sing maju senopati sing kira-kira kowe ora wani, kowe mundura, kandha karo aku tak tandangane. Sik, kowe aja ngias karo aku. Aku dadi wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton aku bener. Waton aku ngadeg ana ing bener. Arep sing maju Siwa Ngawangga, sing maju Yang Durna, luwih-luwih sing maju Siwa Ngastina. Aku ora wedi, wis kowe ngaso kono. Kowe golek nggon sing kaya aja nganti ireng awakmu, Kurawa tak singkirke. Matur nuwun ya Kakang, durung tak tandangi kok matur nuwun. Ngono wis rampung matur nuwun. Ya, sing ati-ati. Ya, pamujimu tak jaluk ya ni. Iya Kakang Antasena. Patih Ploso Jenar piye? Kok nggawa Kurawa segelar sepapan tumbake ngrangap ya Jatingarang paing megar kaya jamur barat. Wigatine pancen wis diniati nek wisanggeni ora entuk lenggah dampar Siwa Ngastina ngukui. Rak ngono to, Mbah? Iya, pancen mengkono nggih. Mula Kang Sangka kuwi tak suwun sampeyan kundura ya, wayah Mas. Aja nganti mbacut mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Nek nganti aku mundur ora mbacut tegese aku nglarani atine Wisanggeni. Monggo Wisanggeni ki adhiku sing tak tresnani. Mula ngene wae, Mbah. Sing lunga Kurawa sak Duryudanane kon lunga saka negara Ngastina.
Ngastina arep disuwun ngampil karo adiku lanang. Nek ra entuk aja gawe nesu Antasena. Nek ming dikrubut Kurawa 100 wae aku ora wedi. Aja kok Kurawani sing ngrubut aku. Kami tuwaning Kurawa, patih Ngastina kon ngrubut Antasena ora wedi. Aku ora melu-melu. Aku ki mung ngomongke. Nek mung ngomongke semingkir. Kuwi Siwa Kartomarmar tok ndelke mungsuh Antasena to. Nek nganti iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Piye kowe dunekke ngono ki piye kok mung meneng wae. Nek cara aku kendarat Antasena. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Kartomarma? Rasaku kian gunem, Pakdi. Yo dicoba. Kaya apa aku sing tekaning pati, gene marganing patimu. Maju nek ana wong tuwa kewirangan aja nyalahke Antasena, Pakdi Kartomarma. jebul dadamu marang Surtayu Antasena mundur cah bagus rasah ngelekke aku
Kurawa aja mlaku maju mbaka siji. Maju mara bareng ora bakal tak tinggal loncat mati dening aku. Nyo, tibano. Oh. Mati. Oh. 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 Cina gleleng tenan. Ngucak acik kula wong kepalat. Pakde Durma ganti. Betul. Arep ngopo? Ngelablak kowe. Yo. Wih, dian kendel tenan cah iki. Mati jeneng aku. Kowe ngantem Antasena. Cilik metu gedhe, gedhe aku semaput, gedene tekaning pati. Nyembah karo kowe 20 taun. Wah, pamel. Sing dadi nyatane. Yo. Modal wae. Oh. Dian. Hap. Modal. Modale kurang apa piye? Modal. Ayo modale sapa sing kurang? Modar maksudnya. Oh. Yo. Oh. Nggo gaman Pakde. Oke. Baca silamu. Yo. Modal. Jangan kedul apa ya? Gak landep iki. Ayo golek liyane. Glaji silamu. Tiban Kyai Cenco. Senso kok cenco. Cilat tok. Yo. Modal. Iya. Wah, elok. Kampak silamu Tibakno. Modal. Iki cilah apa to iki? Kepluk cecok. Yo tibakno. Dan wis entek Antasena Golek liyane, aku mau nek wis sithik. Oke. Tapuk sandal. Yo tibakno. Tak entuke pokoke ora ana gaman kok. Ayo. Ijen wilang bebalang. Ayo gage. Walesen aku. Walesen. Wah! Waduh. Mlayu. Antasena ngamuk. Ayo kanca golek ndelik gon ndelik ayo ndelik metuki Antasena mati tenan. Mati tenan Cilaka. Ayo man ndelik man. Ndelik nendi? Antasena ngamuk man niki pun mboten iso dindakake calon sing alis. Nyemelangi tenan. Kowe wis maju apa? Mpun sampeyan lan delok. Kok aku ora weruh. Wah, kula nek maju secepat kilat to man. Temu Antasena kula tandang Antasena aja gleleng mundur lho. Kowe cek mundur Pakde, tak juwata silahe. Sapa? Antasena cis. Tiba kono. Sing ngomong sapa? Gleleng wae. Kedepe ora kula jotos mleh cis. Wah. Ora apa-apa kula jupo gaman Pakde. Oke. Bakul tekan kula silih bendone. Kula nggo ngeplok Antasena gak apa-apa. Wong nyigal glugu kula cilih bendun anu glajine. Nggo nyigal silih Antasena gak apa-apa. Entene kula diajar man. Mboten mlayu Cilaka sampean. Asli sumpah niki Antasena ngamuk tenan iki. Mari. Arep ndelik nendi kowe? Toilet. Kancing cekon delok wis ora bakal digoleki Antasena. Cah kok jirike nyethek ora. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih man. Mumung suwe. Arep maju apa? Nek pun rada sela. Iki wis sela banget. Antasena wis ora ana mungsuhe. Kabeh Kurawa wis mundur kabeh. Bapak. Patenana Antasena. Man. Patenana Antasena. Kula ribet cacanan.
Kaget aku. Pak D Citraksi dasar kepornya. Antasena. Piye? Kowe mundur. Mundur piye? Mundur aja njaluk negara Ngastina nek isih kepengin suwe uripmu. Lah kowe arep ngopo? Lho, nglabrak kowe, ngajar kowe. Wani apa karo aku? Seseng medeni apamu? Bola-bali kowe kalah karo aku. Biyen. Sesaiki durung kanuan, Citraksi mentas meguru anyar. Pakde, Apa? kowe tak kandhani ya. Heeh. Penonton semene akeh iki wis do ngerti kabeh. Nek kowe perang karo aku, wong semene iki do mbedhek mesti menang Antasena. Mergane nek ndi menange Antasena. Ora ana kok Citraksi menang karo Antasena iki ra ana, urung tau kelakon. Nek upama ana penonton semene iki bali kabeh terus mesti do ngrasani dalange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena. Kuwi nek ming do ngrasani wek bejo. Nek nganti do ora nanggap. Apa kowe gelem dadi wayang ning jero kotak nganti krikiti tikus? Iya ya. Ha iya. Berarti nenek-nenek iki aku menang mesti wayang ki ora bakal ana sing nanggap. Ora ana, ora percaya ro dalang. Cilaka to? Heeh. Ning nek menang aku, ya semene iki seneng kabeh. Mula mbangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Ah, Nenek-nenek pancen ngono saiki antara ing awake dhewe ora sah peperangan. lah iya. Aku pakdemu kowe anake Werkudara. Werkudara. Werkudara kuwi adikku. Heeh. Gugunane apa aku perang karo kowe? Manut kok Sengkuni. Lah, kene ngayang ngono kuwi. Manut Sengkuni aku menang gelut karo kowe ning ora ana wong nanggap wayang ora cilaka. Cilaka, aku barang ya cilaka. Kowe ora mung kowe tok sing cilaka, wayang sing dijejer-jejer kowe ngacekan kono kae cilaka kabeh. Mergo ora dilakokke, mergo dalange ora dianggep pinter. Citraksi kok menang karo Antasena dong rasane dalange goblok. Betul, betul. Pancen kowe cerdas Antasena. Nek ngono wis mbangane ora ana wayang luwung aku tak mundur ning wayang tetep ngrembaka. Ngrembaka. Tetep nomor 1. Tetep nomor 1. Begitu. Ya, Wis aku njaluk pamit ya. ya. Nek takoni Mak Cil anu Simbah Sengkuni, Engko aku sik wangsulan. nek kono ngayel, Tak jotosane. oh iya. Mergo wong semene iki mesti seneng nek Sengkuni diantemi. Seneng. Wayang mesti tambah ngrembaka. Tambah ngrembaka. Oke, nek kaya tak jotosane wonge. Wis njaluk pamit Antasena penake nang kono ya aku tak bali ya. Ya sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora krungu leting gedebuk. Kok kaya ora weruh lehmu nggawa gaman. Man, nenek sampeyan gelem tak kandhani. Niku sampeyan penak awake tur tetep dadi wong tuwa. Ning nek ora gelem tak kandhani, nggih monggo malah salin bubukan sesampeyan mungsuhe kula. Lho. Kok iki masalahe apa ta iki? Ora ana apa-apa kok dadi aku mungsuhmu ki. Ngeten, Man. Kula maju. Heeh. Ketemu kali Antasena. Lah iya. Kula tantang Antasena dasare nika anak kula dhewe. Lah iya. Antasena, kowe njaluk mati cara piye? Kelon tak untapke nyawamu. Antasena niku piyayine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde. Kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do mbedhek jelas menang aku. Bisa ngomong? Oh, Antasena. Kula ya membetulkan. Lah iya. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Lah iya. Terus Ning nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh tekan esuk panggunge sepi, ora ana wong delok, tur le do bali do ngrasani dialange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena ki wayang cara ngendi? Ya nek ming do ngrasani, nek do ora nanggap, kula karo sampeyan teng jero kotak bosok krikiti tikus. Bener ora? Bener ora cungar-cungir?
Sik kowe iki jane iso mikir ora to? Lho iso, Mas. Ning kula ngakoni nek kula niku SDM rendah. Tur Antasena niku DRS. Lho. Dodol ronde surungan. Nika. Cacah cerdas. Mula kula manut cara cerdas. Wong tuwa niku aja sok nyepelek karo cah enom. Sanesane iki niku aja ana tembung cah cilik ngerti apa. Lho, salah. Sing jeneng wong tuwa duwe pengalaman betul. Ning cah enom ya duwe kepinteran. Pengalaman karo kepinteran dadi siji, aja dia-dinia. Bakale apik. Ngoten. Oh, nggih. Nggih nyuwun pangapunten nek kula mboten ngertos. Mula tak kandhani. Aja ngeyel. Nggih. Wis ngono ya, paham ya? Paham. Wis, aku tak ngasuh. Ah nggih, monggo nderekaken. Cah kok blokone kaya ngono ya. Gumun aku. Glelenge kepati-pati ning petuk. Sing petuk sapa? Ora kok. Sing petuk sapa? Momongko wong semene iki do ngenteni lho, Man. Jeng napa sampean diajar? Sampeyan ngunekke kula petuk njaluk tak jotosi apa? Ora. Oh, kurang ngunekke apa-apa. Salin bubukan. Semangkean. Cit, ngapa? kowe iki Pak Dene lho. Kalaru Antasena nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Isin ku merem ilang. Kaya anang nika wae ora tau desa. Nur. Rene oleh. Nggih. Pripun? Kabeh Kurawa kalah mingkari kowe. Kowe arep maju apa ora? Maju kaya ngopo nek musuh Antasena mesti kalah. Terus niki apike, Man. Diaturke sing kawogan. Antasena nek musuh Kurawa, Kurawane sing ora imbang. Kurawane niku ibarate kaya dene timun Antasena duren glundhungi mesti memet kabeh. Mundur mawon. Bapa Durna ken maju ken ngliga pusakanipun Kakang Premban Durnaja enak-enak kabeh enak Kakang Premban. Turnaina panalingane lolo majar kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi salah sati wana. Putuku Antasena lha kok dadi kaya ngono kowe ngger kowe kok nekat banget. Bakal ngewang karo adikmu wis anggeni mbedah negara Ngastina. Yen mangan kaya ngono kudune kowe tak tegake. Wis ora ana ati kanggo kowe. Wis ora ana wektu kanggo kowe lan ora ana kalodhangan nggonmu kurku bakal menehi pangapura karo kowe Antasena. Sawangen eyangmu saka Lima Liga Kyai Cundamanik ora minggat saka negara Ngastina tamani Kyai Cundamanik ora sirna margaya aja tuntang Begawan Durna ing saka Lima Marat. Simbah Sukalima. Lah kok dadi sampeyan nglepaske Cundamanik mongko pusaka iki pusaka kadewatan. Pusaka iki ora sak baene dienggo namakke marang sak pepadaning titah. Ning kudu sak traju sak bobot karo kekuwataning titah lan kekuwataning Cundamanik. Kok malah kowe negake karo partine putumu Dewa Antasena. Weh lah bejo aku tanggap cloro-cloro tak saut jebul wujuding Cundamanik wis ben. Eyang Durna men tekan kene. Nek arep njaluk pusaka Cundamanik men dijaluk. Eyang Durna sing gedhe pangapuramu, pusaka Cundamanik aku sing nggawa Eyang Premban. Antasena, Antasena, tak kati pusaka malah tok cekel ki piye Antasena?
Aku njaluk Cundha Manik ya ngger kuwi kekuatanku ya cah bagus. Balekno karo mbahmu ya Antasena. Sampeyan tegel karo aku kok, Mbah. Jane ora ning merga saka dawuh anak Prabu Duryudana lan ature Adipati Arya Sengkuni aku kudu tegel karo kowe ya Antasena. Balekno ya. Ya wis. Nyo, tampanono, Mbah. Tak kondurke. Lah ra ngono, cah bagus, aku ki tresna karo kowe. Nek wis tak kondurke aja nggo mateni Antasena ya. Ora Antasena. Rasa nangis. Aku tak pusaka tak cekel ki otot bebayuku tumuli wis pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Kene tak tampanane. Nyo tampanono. Antasena. Ora edan kowe. Jare arep tak balekke karo arep tak nyunyukke. Aku ki ora arep nyunyukke, iki arep tak balekke. Sembrana ora dingonake. Nek kena dadaku aku lebur tumpur tanpa dadi. Ya wis nyo tampanono. Tenan lho. Ora dinyunyukke. Ora. Aku putumu kok. Iya, matur sembah nuwun ya Antasena, tak cekeli Antasena. Lho. Gak aku nek cara ngono kuwi. Mbah. Apa? Baline pusaka Kyai Cundha Manik nek wis anggeni wis kelakon dadi ratu ning negara Ngastina. Nek urung kelakon dadi ratu, taunono windana pusaka ning tangane Antasena. Antasena aja kaya ngono. Cah gedhe kok nangis. Ya men. Nangis kok gedhe cilik padha wae. Malah angel ngeneng-ngenengi wong gedhe. Cah cilik iki dimiki terus meneng. Cah gedhe nangis dimiki ndodro. Apa ora senengane kok kono piye? Iya kowe. Ya ora balekke titik karo kowe. Pitulung kira anak Prabu Ngawangga. Lho. Bapak Durna kok muwun menika wonten menapa? Tiwasan, Ger. Kula nyuwun tulung nggih, Ger. Wonten menapa? Nalika semantut kula nampi aturipun Adipati Arya Sengkuni bilih Antasena ngamuk wonten negari Ngastina. Inggih, lajeng tumuli kula ngedalaken pusaka Kyai Cundha Manik. Sareng kula lepasaken Kyai Cundha Manik. Menika lajeng mboten kanthi kanyono Kyai Cundha Manik saged dipun cepeng kaliyan Antasena. Cundha Manik dipun rebat kaliyan anak kula Antasena. Nggih, Ger. Panjenengan mbok kedalaken pusaka. Menapa, Bapak? Kyai Kuntilesit anu. Kyai Kunta. Kyai Kunta. Nggih, Ger. Dipun namaken Antasena. Nek Antasena pecah Cundha Manik wangsul pangaosipun Begawan Durna. Nggih, kula nyuwun tulung, Ger. Menika kegiatan kula anak Prabu. Weh, lah dalah Antasena njaluk mati tenan kowe parat. Karna mawingis-wingis Begawan Durna nganti nangis sesenggrukan kaya bocah cilik. Merga pusaka mbok gawa. Pusaka Cundha Manik mbok saut, nggir, Cah Bagus. Balekno. Tak kondurke marang panguwasaning Begawan Durna, aja mbok gawe lara penggaling Begawan Durna ing Sukalima. Pakji. Nek Eyang Durna ora nglepaske pusaka Cundha Manik mestine ora kaya ngene kedadiane. Ning Eyang Durna wis mentala karo aku. Eyang Durna wis tegel karo patine putune dhewe, mula nyuwun pangapura nek pusaka Cundha Manik tak gawa. Sawetara wektu. Lho, kowe ora mbalekke? Ora. Nek ora mbalekke,
Apa kowe wani karo awakmu ing Ngawangga? Nuwun sewu, aku ora bakal pisan-pisan wani karo panjenengan. Ning Antasena ki ora tau mambu penantang. Antasena ki ora tau mambu ditantang wong. Nek ditantang nuwun sewu aku wani. Lho. Wani karo awakmu sing tak wedeni apamu. Ning nuwun sewu upama Dewi ki kelakon perang. Nek aku menang, aku kelangan wong tuwa. Ning nek sampean sing menang, apa sampean ora ngrasake kelangan anak? Ketemu pinangkara kowe nyebut yen to kowe anakku. Sampeyan rasa selak. Sampeyan rasa selak. Upama jagat iki ngeparengake, sampeyan mesti manunggal karo para Pandhawa. Ning mergo sampeyan iku putangan budi babagan derajat pangkat lan dilabuhi dening Siwa Ngastina, mula sampeyan tau tate prasapa sumpah yen to jiwa raga sampeyan ngrukupi negara Ngastina. Nek sampeyan ora kabotan karo sumpah, aku ngerti pasuryane Pakdi kuwi yen to ketemu karo pepundhenku Pandhawa, tresnane tekan ati. Ya apa ora? Lah kok dadi kowe saiki arep mateni anake Werkudara? Nek aku mati aku ora apa-apa, wis ora krasa apa-apa. Nek bapak ora trima. Apa sampeyan mentala? Nek bapak ora trima terus bapak ora wani karo sampeyan mergo bapak iki ngajeni karo wong tuwa. Terus nangis ning ngarepe sampeyan. Apa sampeyan mentala nyemur pitetes sing luwe bapak Werkudara mergo kelangan anak dipateni karo Pak Dene dhewe? Ayo. Endi kata-katamu? Ayo saiki ngendika. Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah wis ning negara Ngamarta. Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah mesti ngurungkepi pepadane Kanjeng Eyang Kunti. Ning mergo sampeyan kebondo karo sumpah, urip sampeyan dibondo karo sumpah sampeyan dhewe. Mula tetepi jiwa kasatriyan aja nganti mencla-mencil kaya banyu tumpang godhong sentrik. Sampeyan paripaksa gedhing ning gedhingmu karo Pandhawa iki ming lair, ora tekan batin. Ya ora. Wis nyo aku patenono. Saiki ngene wae Pakde, aku tak rasah bangga, aku tak ora wani karo sampeyan. Sampeyan mang njupuk pusaka Kyai Kulanada. Tuncepke dadane Antasena, aku mesti mati. Ikhlas lahir batin. Ning patiku iku mesti dingerteni karo para kawula. Kawula mlayu ning ngarepe bapak. Bapak dilapori Antasena mati. Wah, sing mateni sapa? Sing mateni Karna kakangku. Bapak ora wani karo sampeyan. Anane ming nangis ning ngarep sampeyan. Asli wong bapak ini aku ngerti sifate bapak. Wis ge wis. Ayo. Piye iki kok meneng wae iki? Kok njur kendho kahanane? Apa sampeyan mentala mateni Antasena mergo labuh Cundamane? Terus saiki aku tak takon karo sampeyan. Durna iki apamu, Pakde? Durna iku ora sambung sedulur, ora sambung getih karo sampeyan, kok tok belani nganti sampeyan mentala mateni anak sampeyan dhewe. Terus penggalih Narpati Basukarna sing tak anggap wong tuwa ki endi coba aku tak takon. Seneng aku. Pinter tenan ning ngolak-alik ukara nganti Siwa Ngawangga wedi karo kowe, Kang. Oh, dokter Andes iki. Nyepelekke beda karo kowe. Kowe iki ijazah tuku kok. Tuku dengkulmu mlocot ora. Senengane kok ngelokke sak penake dhewe. Wene. Terus aja mandhek. Yen perlu Ratnalendra Ngastina dirangket sak balane sisan. Sak senopatine sisan. Eyang Durna, Eyang Pati kuwi dirangket san kabeh, dirangket meneku dadi ratu tentrem, Kang. Yo, manut karo adhiku lanang aku. Kados pundi ingkang sumaguh badhe mbondo Antasena kaliyan pun wisanggeni kemawon wangsul wonten ing Ngawangga mboten tanggel jawab kok nggir. Nggir pusaka kula malah ical nggir. Cundamane dipun beto dening Antasena. Jagat Dewa Bathara. Kados pundi kawontenan negari Ngastina. Paman menapa kula kedah jumangkah wonten ing pabaratan mangkir miyen nggih kula aturi sabar. Samenika ngaten kemawon.
Monggo medal saking negaring Astina golek Pintasraya pados Pintrasraya. Nyuwun senjata pitulung dhateng sinten kemawon. Kakang Durna kira-kira piye Kakang sapa sing wajib disuwuni pitulungan? Oh, didom mawon Cik Patih. Didom kersanipun kula yen anak Prabu Duryudana mlajar wonten ing Dandang Mangore. Sampeyan mang mlajar teng negara Ngamarta kalane Wisanggeni mangaturke wong tuane kabeh. Oh nggih, monggo nggih monggo kula dherekaken Bapak. Melayu kabeh metu alun-alun mburi. Sinuwun Ngastina ya mlayu, Durna ya mlayu, Yang Sengkuni ya mlayu. Lah dalah. Padha ngacuring jurit. Ora wani adu arep karo Wisanggeni, ora adu arep karo Antasena. Ha iya. Piye? Doyak apa piye? Doyak. Aja mandheg. Nek perkara ngoyak kuwi ya melu ngoyak. Ora kok ming tenguk-tenguk tok. Aku wis kesel banget lho nih. Perang nganti adu arep karo Siwa Ngawangga iki totoh nyawa, totoh pati uripku adu arep karo Cundha Manik, totoh nyawa. Kowe mung ngombe es teh wae. Karo tenguk-tenguk. Panase ora jamae. Ha iya nek ra ya kanthi Kakang niki diomani. Mengko tak tukokke aja kuwatir sing baku kaya aja nganti ado-ado doyak, Kang. Ya yo manut aku. Gawe geger sangganing para pergasaan jim setan mriprayangan ingkang padha mapan ana ing Dandang Mangore jebul ana titah pujang kara kemapan telenging wana Krendayana Begawan Durna padha raja sapraptamu. Lan sapinanganing kawidadan bekti kula kunjuk Pandya Petari. Iya Durna tak tampa. Pangestu tampanana ya penemban. Oh inggih kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan Pandya Petari. Duryudana Raharja sowanmu. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sami kula sowanipun ingkang wayah pun Duryudana. Kanjeng Hyang Bathari. Ana apa kula sakarone dene sowan ing Dandang Mangore? Katon rengu pasuryanmu sakarone mara gage matur marang panjenengan ulun. Yen to pancen darbe panyuwun kowe bakal nyuwun apa nggih Duryudana? Oh Durna. Wonten dawuh. Monggo kula aturi munjuk atur sanipun Sang Pandya Petari. Supados enggal padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang putra ing Astina. Kula nuwun pangapunten Pandya Petari. Sowan kula ngersa paduka Pandya Petari menika istripun ingkang sepisan ngaturaken bekti darmanipun ingkang abdi pun Begawan Durna dhateng paduka Sang Pandya Petari Durga. Dene dungkap angka kalih. Sowan kula kaliyan anak Prabu Duryudana menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Dateng paduka Pandya Petari supados samangke damel pepadhang tumraping negari Ngastina. Tobat, tobat. Gawe pepadhang tumrap negara Ngastina kuwi Ngastina kena ngapa, nggih? Mugi andhatosna ing kawuningan bilih negari Ngastina menika sakmangke kedatengan parang muka ingkang meh saged ambedah negari Ngastina tumuli anak Prabu Duryudana kaliyan ingkang wayahipun Begawan Durna keplantrang kepelajar sowan wonten ing Dandang Mangore. Durna, kula wonten maring adawuh sapa ingkang bakal wani mbedah negara ing Ngastina? Mugi andhatosna ing kawuningan Pandya Petari. Ingkang mantun badhe ambedah negari Ngastina menika boten saleh kejawi namung wayah jengandika ing Dresila geni nggih menika pun Wisanggeni. Sesarengan wayah paduka ing Randu Gumbala pun Antasena Pandya Petari mekaten lelampahanipun. Dandang Mangore yen to ingkang bakal wani mbedah negara Ngastina kuwi Wisanggeni kalawan Antasena. Tumuli tumaratap penggalihku
Ternyatane wong loro kuwi pancen mustikaning titah. Nadyan ora bisa basa sarta ora bisa tata krama. Nanging sapa to nyang wani napake kridane Sang Hyang Antasena? Oh, Manja Betari mesaken dhateng kula lan anak Prabu Duryudana. Wonten sukaliraning penggalih Paduka Pandya Betari ngemutaken dhateng pun Wisanggeni lan pun Antasena. Menawi ngantos Paduka boten ngemutaken dhateng pun Wisanggeni lan Antasena menika mangke kula nuwun sewu ngestina badhe bedah. Lan anak Prabu Duryudana badhe kontrang kantringan sugengipun wonten ing alam padang. Durna Duryudana kowe ndelik aja nganti ngetok. Mengko mundhak dadi kamurkane putuku si Wisanggeni. Sedhela maneh bakal padha prapta ning mawan kene bisa tak elekke ya ora bisa ya mbuh mengko kepiye kedadeane ya nggih. Iya. Eyang Betari slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Eyang. Tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuning pun Eyang Tampanana tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus padha rarja. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bekti ngersaning Mbah Putri. Iya tak tampa Antasena pangestuning Mbah Putri Tampanana tak gegem dadiake jimat. Medeni ya ni, yo mlayu yo. Wis ora usah wedi. Kowe iki wong kendel kok muruh Pandya Betari Durga kok wedi ki ngopo? Aku dadi kaya ngono kahanane ting telekuk awake. Anjen wujude kaya ngono kuwi, Kakang. Oh ya wis kowe sing ngurusi. Ya ora usah kuwatir. Wisanggeni apa yang? Apa mangan kepara nyata Pradule Duryudana putuku lawan Begawan Durna yen to kowe mbedah negara Ngastina. Nek mestine aku ora bakal mbedah. Niatku mung kepengin nyuwun ngampil negara Ngastina tak nggo dadi ratu ora ketang mung sedhela. Ora kepang mung turut kedheping paningal, aku pengen ngrasake piye to rasane dadi Nalendra. Jer kabeh sedulur-sedulurku wis padha dadi ratu. Mula Wisanggeni ya kepengin padha karo sedulur-sedulurku putra Pandhawa kabeh iso ngrasake madeg Nalendra. Mula sing tak gayuh Ngastina, jer Ngastina kuwi negarane wong tuaku. Lah, tekaku ning mapan kene iki mung bujung karo tindake Siwa Duryudana lan Eyang Begawan Durna. Tawes padake kok mlebu ning alas Krendayana cetha lamun sowang Eyang Pandya Betari Durga ning Dandang Mangure. Pancen kepara nyata. Lah, saiki nek pancen nyata Siwa Duryudana nendi? Eyang Durna nendi? Arep tak bondo, tane tak krincung sik leboke pakunjaran. Nek wis tak leboke pakunjaran aku lenggah dampar negara Ngastina. Kemudian kok nek wis rampung bakal tak luwari ning negara ora tak balekke marang Prabu Ngastina. Tobat, aku tadi kaya mengkono panjang kamu. Mongko yen kowe wis kebacut nesu kaya ngono iki ora ana bakal iso ngendhake kamurkanmu Wisanggeni elinga ya elinga. Yen to Ngastina kuwi besok ana lakone dhewe. Balene negara Ngastina kuwi kudu nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Yen to nganti kowe nekat kaya mengkono tegese kowe miradati marang keparenging dewa, kowe miradati marang keparenging para Jawata. Kang mangkono kowe bakal entuk soting Iwang Jagat Grinata. Wis to, perkara ala becik bener luput kuwi engko tak sandangi. Bejo cilaka kuwi engko tak sandangi ora sandadak kowe nuntun sarta kowe ngandani karo Wisanggeni. Ming entuk apa ora? Tobat. Kowe kalau tak kandhani apa ora? Yen kowe ora kena tak kandhani aku ing dadi pengayomane Duryudana lan Begawan Durna. Bakal mentala karo kowe Wisanggeni. Piye? Piye, Yang? Eyang ngendika kaya ngono kuwi takon baleni Pisankas. Coba balenono. Pisankas balenono. Aku nang bakal murba mahasiswa kalawan kowe Wisanggeni. Wolah, nek kono kowe wani karo kekuwataning Gada Inten Tobat. Wah. Kok do mlayu iki tok wedeni apa ini? Kekuwataning Gada Inten. Gada Inten ki apa? Lho, kowe lali kok piye? Kowe karo aku ora wis diparingi pusaka karo Sang Hyang Pada Wenang ya Sang Hyang Asih Prana. Heeh. Sesuk kowe karo aku iku ora melu Bratayuda. Apa iya? Iya. Waduh, aku wis tuku tiket e. Hus. Kowe iki satriya kok omongane blondrak-blondrok kaya ngono to? Aku ora melu.
Pancen dadi garis sing pepesten kowe karo aku ki ora melu Bratayuda. Sesuk kowe duwe kewajiban karo aku. Yen arep dadi Bratayuda supaya para Pandhawa iso entuk kemenangan, kowe kudu iso nyirnake dedengkoting Angkara Murka. Sapa? Ya iki mau sing ngarep aku ki mau. Yang Bedari Durgawa. Iya, siji, ana siji meneh. Sapa? Bathara Kala. Kowe sesuk karo aku diwajibke dadi sirnaning Bedari Durgawa lan Bathara Kala sarana pusaka gada inten. Mula Bedari Durgawa kowe nek wurung ngerti gada inten ngono gilane kepati-pati. Kok aku urung tau tok wenehi ngerti. Arep urik kowe. Nyambut gawe sesuk wong loro kok gada inten tok gawa dhewe. Keparing ing wangpi kula padha wenang aku sing gawa, Kang. Nek kowe engko ndak ndrawasi wong kowe iki wong sembrono. Wujude kaya ngapa? Ora usah tak duduhi sesuk wae nek nang omah. Kok cedhil banget to kowe. Sithik wae wis, pucukane tok. Emoh. Ora usah. Engko tak padhake ro gadaku. Ora. Ora usah kowe senengane ngayal. Lah, iki malah ngene Kakang, piye? Gandeng Pandya Bedari Durga iki lunga. Aku muni gada inten mau kabeh para bregasaan jim setan padha salang tunjang rebut ducung golek papan pendelikan wedi karo aku. Do ndelik kabeh. Mula dandang mangure suwung. Terus kok niatku beda ya, Kang? Lah, iki ndi acara meneh. Arep ngopo? Arep ngopo? Lek ku dadi ratu ora ning negara Ngastina. Nendi? Ning dandang mangure. Sik nih. Iki kayangan. Aku wis ngerti nek iki kayangan. Ngerti aku karo kowe wong sabaku kayangan kowe dadak nandani aku. Oh nggih, Pak Guru. Kumangsa kok kaya aku iki kalahan banget to. Iki aku tak dadi ratu nang kene. Ha terus sandangane kene iki kayangan nek didelok nganggo netra lair kene iki pancen wujuding alas. Nek to sama nganggo netra batin kene iki pepasren sing indah. Wujude kaya kayangan, pewangunan sing apik. Apa-apa ya ana. Oh iya, iya. Mula nek mlebu dandang mangure kuwi gunakno netra batin permana jati ben kowe weruh kaya ngapa blegere kayangan dandang mangure. Weh, ngono ya. Iya. Ha terus aku tak golek sandangan. Mengko aku tak dadi ratu nang kene. Lah kowe patihe. Aku ya golek sandangan. Ya engko nek entuk sandangan buta, dadi buta ya. Gah. Ku senengane ngrekoso kon mangan iwak mentah ora. Emoh aku nek mangan iwak mentah. Wegah aku wisane. Aku tau nyokot ra pedhel-pedhel kok. Ngrekoso alot iwak mentah ki. Enak sing mateng. Lah iya. Ya ora wujud buta engko tak dandani wujud patih satriya ya. Ya tenan ya goleki ya. Iya, aku tak nyandang sik Kang. Ya sono. Coba pirang-pirang sing pas iki wis iki wae ya Kang. Ya sing wigati nganggo pakutha. Ha. Wis kae tak cepake nang dhuwur watu kae sandangamu. Muga-muga cocok. Ya. Sirahmu ukurane pira to? 57. Wis cocok kae 57,5. Wong ku lobo. Engko tak nggo gedhek ucul. Ora. Wis kana dienggo. Ya. Wujude kaya aku, engko aku nyebut kowe Kakang Patih. Ning apa ora wagu? Ratu Rupati kok ora iso basa. Lho, ora apa-apa, wis ora apa-apa. Engko aku nek nyebut kowe Kakang Patih, kowe nek nyebut aku Yayi Prabu, wis ngono wae. Oh iya. Sandangan. Ngapa to kok hahu-hahu? Kok irungku keri ya ni. Lah wong brengosmu nyekatel semono gedene kok. Mbok ora nganggo brengos. Golek sing nganggo brengos ya ana ning watu jenenge tak cepake kowe iki mengkari dadi patih kok rewel, Bang. Gatel e, rambuté dawa ngene iki. Nang pundhake gatel. Golek liyane? Ya. Iki piye? Lah apik ngono. Ning kalusen Antasena kok raine kaya Bambangan kaya ngono kalusen. Antasena ki wong kasar kok. Bentuke kaya ya wis sing kaene kae sambung. Wah, jan ribet.
Wis iki we. Ah, wis ngono. Ning aku ya nganggo mengkutha. Ora apa-apa. Kowe mengkutha aku mengkutha ora apa-apa. Wong Patihe iki dulurku tuwa kok mula ya derajate ya padha karo ratune. Ya. Terus nganggo jeneng sapa? Nalendring Dandang Mangore. Seksenana ya, Kang. Aku ben disekseke karo jagat. Dina iki aku madhek ratu. Jejuluk Prabu Candrageni. Candrageni. Prabu Candrageni. Terus patihe sapa? Ah, Seksenala jagat saisine. Aku Patih Candramawa. Kose. Lah piye, ora wangun wae? Ora perkara ora wangun, Candramawa ki kucing. Oh iya ya. Lah iya kucing sarean kuwi. Candramawa kok jenenge pancen serem ning kucing. Sopo? Aku ket mau pikir aku mung kuwi. Kaya wis wangun Candramawa. Aku Candrageni. Kowe Candrawarih ngono ya iso apik merga geni karo banyu. Oh iya, wah gleleng. Iya. Patih Candrawarih. Iya, tak sekseni, Kang. Ya. Lho, kok ora nggo gamelan piye iki? Ya njaluk. Wah, surat tertib ngene iki ra seneng aku. Jenenge adil. Kakang Candrawarih. Yayi Prabu Candrageni ning opo? Sawetara aku lenggah dampar negara Dandang Mangore. Sapa ingkang bakal ngami-ami sarta bakal ngucek-ucek katentremaning negara Dandang Mangore? Kakang Candra Kapatih Candrawarih kudu samata ing gati sawegeng diri. Ya. Aku mesti bakal bantu karo Yayi Candrageni. Sumene sawetara Kakang. Ayo tak derekke Yayi Prabu. Nggo karepe dhewe patobat pisang geni malah saya ndodra. Saya ngombro-mbreng gawe wiranging para titah ning jagat. Klebu panjenengan ulun diwirang-wirang karo pisang geni patobat malah dadi ratone Dandang Mangore. Pukulon Jatimurti kula nyuwun pengadilan, pukulon pengadilan. Ngono tak jae cangkemmu lho nek omong kok aton nyekop sapa? Pak Mantep. Pepundhene awake dhewe Pak Mantep. Oh, apik mulane. Iya. Angenteni. Heeh. Melot mana nyamber bisa. Bina-bina saking sambikala. Kok dadi kanca tani? Aku ngenteni Pak Tani kok. Oh. Ngawur ora. Slendro. Wis jame, jam 3 kliwat ngundak bubare ngerti ya iki nang pondok aja nganti ngungkuli subuh iki para santri santriwati padha nindakake salat subuh. Heeh. Ya reng yo. Lho, kae Ndara Kresna, Ndara Janaka, kok Ndara Werkudara kok rawuh mene. Lho, lakone apa sesal dirajasa ya apa? Utu. Aku ngawur terus, omong waton nyelekop ora. Ning yaning talaga ngadi langit Mambang pantepas wulan upamaneka lintang tulya kusum
damel kaget sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Ndarawerkudara bekti kula Den. Yo Semar Depol ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Ndara bekti kula katur nala garing ndak tampa pangestuku tampanana. Ndarawerkudara Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Ya garing ndak tampa. Ya garing ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Petruk tak tampa. Ndarawerkudara Ndara Janaka bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Kresna bekti kula sinuwun. Ya Bagong tak tampa. Lah kok kowe ora padha sandhanganmu karo kakangmu sakloron kudanan. Teles e. Ya wis ora apa-apa, sesuk meneh kudu seragam. Pangestunipun nggih. Pangestu kula tampanana. Lho. Iki ngopo to bocah iki kok? Iki ngopo to gongmu kok? Wis iki. Kakangmu nangis meneh engko. Kowe iki ngaturke bekti ngono. Oh, nggih. Kuwalik. Bekti kula konco nggih, Den. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi engko jimat. Ndarawerkudara wilujeng. Slamet Bekti kula. Iya, tak tampa. Basaku tampanana Bagong gandeng tuwa kowe. Nggih. Bahasa daerah. Ora sembrono didak mudar. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Wonten menapa sinuwun kok ora wonten Karang Kadempel menika? Wigatosipun menapa? Ben bapak. Iki ngopo to? Dhisik-dhisiki ora. Lak banen cangkeme ku. Ngarep omong wae. Enten apa? Lah padha wae. Aku ya mau ya enten apa? Kakang Semar, kula Ndara. Ngerti ya kabar ingkang sumebar nganti tekan talinganing Kyai Prabu Darma Kusuma yen to dina iki ana moga-moganing wisanggeni. Ndara wisanggeni, iya. Mongko niating wisanggeni kuwi ora baen-baen. Miturut kabar ingkang tak tampa bebarengan kelanat majaning Werkudara ya kuwi Si Antasena. Wisanggeni kepengin padha karo putra Pandhawa liyane ingkang wis tau tate ngrasake dadi Nalendra. Dheweke kepengin dadi ratu ning negara Ngastina lan niat bakal bedah Ngastina Kakang. Semareka den pun nek sampeyan mboten ngemutke ingkang putra Pandhawa Wisanggeni menika mangke mboten sae mula kangsaka kuwi digelak laku ning mrapting negara Ngastina Kakang. Ayo Werkudara Janaka kowe aja keri. Yo Kresna kakangku pokok abdi kula dherekaken. Kresna sinayang manggelong mintonaken. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Awur kencang warudaya Pak Papong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe punapi di mila kayiwangan ngatingal benter ngantos mundhul wonten ing Bali Martiu Kundha jebul wonten sowanipun ganeping para Jawata nanging wujud titah inggih menika pun permoni Durga ingkang kepareng sowan. Mugi katimbalan menapa wigatosipun dene Durga sowan wonten ing kayiwangan di Kakang Rada Lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nonton. Durga permoni ana wigati apa dene Pak Sira permoni sowan ning Abiyantara Ulun. Ora men pasang Kalimantabi tinepine Wiladuni dumawahing tawang tuwang pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Sowan kula namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Ewang Adi Pukulun. Apa ingkang dumadya ning jagat raya teka kita matur ingkang kaya mengkono. Pukulun. Mboten kanthi kanyana-nyana
dinten sakmangke kayiwangan Dandang Mangore bedah pukulun. Lho. Pasitran Gondolo mayit bedah. Non. Apa to sababe dene kaya mengkono lan sapa ingkang wani ambedah kayiwangan Dandang Mangore? Mboten saged kejawi namung titah semantah waya paduka piyambak. Inggih menika pun satring Drepsila geni Wisanggening kelawan Antasena. Wonten bedah Dandang Mangore. Ingkang sekawit kula nampi sawanipun Durna kaliyan pun Duryudana nyuwun senjata pitulung. Semados angendhakaken dhateng kamurkanipun Wisanggeningipun badhe bedah negaring Astina. Namung sareng dumugi wonten ing Dandang Mangore. Durna lan Kurupati tumunten mlajar. Lan Wisanggening ngamuk wonten ing Dandang Mangore tumuli kula keplajar saking Dandang Mangore pukulun. Sareng kula waspaosaken saking ngawiyat jebul pinanggihipun Wisanggening wantun madeg nalindra wonten ing Pasitran Gondolo mayit pukulun. Soroting pandam sumula hamadhangi jroning pasarean Nangiwadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng Sang Hyang Manah engkung sumungkem guling ing Durga wonten maring adhawu sayekti ulun Wispana kelawan lelakoning titah ing mapananing Janaluka lan ngertiya sadurunge kita munjuk atur sayekti ulun wis mangerteni namung kabeh mau dadi pratandha lan wajib mbok eling-eling Bandya Petari Durga lumahing bumiku reping langit mbuya ana titah ingkang wani kelawan diwaning panggodha pangrencana ning Dandang Mangore kejaba mung titah pinilih ing dumadi saka wiji sejati ya kuwi Wisanggeni kelawan Antasena kang mangkono besok lamun to kita ketemu kelawan satriya loro mau kudu sing prayitna ngati-ati jalaran kita wis ngerti pribadi mbok menawa jangkaning jagat ing wis nerat dening para Jawata. Tobat. Perkawis menika gampil pukulun namung samantara kula menawi nyuwun tulung dalem paduka pukulun. Kemarang anjugaraken dhateng pun Wisanggeni Kakang Trada. Punawi kula trinengga dhateng kayangan kula badhe ngendhakaken kamurkanipun Wisanggeni sampun ngantos ombro-ombro Kakang. Ah nggih, atos-atos nggih. Ganjing langit kelap-lapaton Klerekin saking risang mawe gandrung Kakang Matih Candrawari Yayi Candra Geniwi Weladalah iya weladalah juga kowe iki dadi patih ora sembrono to Kang dadi patih ngomonganmu ting clebung sak penake dhewe lha aku iki dadi patih ya ora tau wong lagi iki ya mung nuruti karepmu kuwi kok ning atiku wis lega merga nadyan aku lungguh dampar ning Dandang Mangore pangrasaku wis kaya dadi nalindra. Lan apa to sababe dene aku mapan ning Dandang Mangore? Merga papan iki papaning berkasaan, papaning jim setan. Papan panggonane para dubriksa ingkang demen ganggu gawe kelawan jiwaning menungsa ingkang laku bener. Ya. Mula yen to papan iki lestari nggonku dadi ratu, mestine ora bakal ana ingkang wani ngojok-ojoki menungsa tumindak sing ora prayoga. Terus karepe Yayi Prabu ora arep dadi ratu sak teruse. Nek bisa pancen pengangkahku kaya ngono, wah jenenge ora
kowe molak malikke marang kodrat lan presti. Papan iki dadi papaning para dubriksa lan para berkasaan kuwi jagate beda karo awake dhewe. Ya mung uripe padha-padha ning jagat gedhe lan jagat cilik. Mula kangso kuwi sing prayitna ngati-ati. Nek keterus-terus nggonmu dadi ratu, iki mesti bakal dielikke karo sapa-sapa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Candrawari. Wisanggeni ora usah nganggo sandangan Kanalendran. Ulun wis ngerti lamun kita kuwi putra ing Madukara, satru ing Drepsila Geni. Ulun aja kleru, sing lenggah dampar ning Dandang Mangure kuwi Nalendra. Ya kuwi Prabu Candra Geni lan iki Kakang Patri Candrawari. Kita Wisanggeni, ning kene ora ana Wisanggeni. Wisanggeni. Ulun mrapta ning mapan kene sayekti ngendhake kelawan kekarepan kita. Ya bener, tumitah ning Madyapada mono diwenangake duwe kekarepan, nanging rak ya itung-itung digelar lan digulung. Keparepan ingkang kita lakoni mau sayekti nerak pacak nerajang perbatang. Lamun to kita dadi Nalendra ning Dandang Mangure, sayekti kita bakal gawe pepatining para Jawata. Tegese gawe sirnaning Pandya Betari Durga. Monggo elinga, jagat iki pinerang dadi loro. Ya kuwi bener luput ala becik bungah susah padang peteng lan sapiturute. Yen to jagat iki kebak wong kang ambek becik sayekti bakal njumplang. Krana ana becik kudu ana ingkang ora becik utawa ana ala. Ana ingkang padang kudu ana ingkang peteng, ana ingkang bungah kudu ana ingkang susah. Mula balekna kodrating jagat kaya wingi Wisanggeni. Pukulun. Yen pancen Iwang Pikulun Pandya kepengin lenggah ana ing Dandang Mangure, ora usah dadak nyuwun sraya Pukulun jagat Giri Pratingkah. Nanging Pandya Durga ya Sang Hyang Permoni kon nyuwun negara iki Dandang Mangure iki bali marang panguwasaning Permoni. Iwang Pikulun Permoni ora wani adu arep kelawan jeneng kita. Mula ulun ingkang sinaraya Wisanggeni, ulun jaluk kelawan jeneng kita dina samengko balekno Dandang Mangure marang panjenengan ulun. Ora bakal tak balekke apa kita wani kelawan panjenengan ulun. Yen pancen ulun Bathara Guru bakal njajal kelawan Candra Geni, ayo gage ngajak apa bakal tak turuti. Yai Prabu aja sembrono, Yai Prabu aja sembrono. Kakang Mate nek ora seneng lunga kono. Wah, ya ora ngono Yai Prabu. Ya aku kon nyang ngendine kon lunga. Mula menenga iki tanggung jawabku, nek nganti ana apa-apa tak tanggunge. Guntur Geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi kowe Wisanggeni. Pukulun manik kaya wis namakake Kyai Guntur Geni guntur angin wadene ora gawe gograk uluku salamba. Mula saiki genti aku Pukulun ora satrepe panjenengan lenggah ana ing kene lan ora satrepe panjenengan bantu kelawan Pandya Betari Durga. Mula kang saka kuwi nyuwun pangapura yen aku ingkang ngundurake Pukulun marang Kayiwangan Suralaya Pukulun. Yai Prabu Candra Geni pancen digdaya ora sah ngalem, ora sah werna-werna. Nyatane pancen kaya mengkene, sapa sing arep ngganggu nggonku dadi ratu yen durung tutuk ora bakal tak balekke. Taunana windanana. Wah, gawe perkara lho kok Yai wis ben.
saking Gudha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri lho Man Sengkuni inggih kasinggihan wah suman bapakku inggih Raden Paman Patih Ploso Jenar inggih lho Pak Sengkuni iya Petro lho lek sapa aran-arane angel lek seng nggri mendelik maseng ora pamanaya wonten menapa aduh nggih ketiwasan menawi paduka ndaharaturipun ingkang bapa ing kematian Ngastina sak mangke komplang lho Ngastina komplang nggih sababipun nuwun sewu saking tingkah lampahipun ingkang putra pun Anggir Wisanggeni anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina monggo sampun dipun emutaken sajaipun sampun boten saged dipun nilekaken sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik nalika semanten anak Prabu Ngastina tumunten kepelajar nyuwun pambiyantunipun nuwun sewu inggih menika menawi boten klintu Pandya Betari Durga inggih Sang Hyang Permoni salajengipun Sang Hyang Permoni ajri kaliyan pangamukipun Raden Wisanggeni tumunten kabar ingkang kula tampi inggih Raden Wisanggeni lenggah dampar wonten Dandang Mangore jejuluk Nalindra Prabu Candrageni sedaya sampun sami priksa lan kabar menika sampun warata sumebar saindenging jagat mila kula semanggaaken anggenipun ngendhakaken dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Wisanggeni anakku nggih anakku cah bagus tenan to Gusti Pati? Iya, Petro tenan. Mergo sampeyan niku kulino ngapusi. Sampeyan niku ngapusi niku mangagem saben dina. Mula nek nganti niki mengke ngapusi, sampeyan ning ngargahe perkara karo pemunden Pandhawa karo putra-putrane ditenono sing ora trima Petro. Goleki ning Ploso Jenar. Gajuli tenan. Iki tenan to ni? Gus. Aku ki patih kok nani-nani. Anu ora kena patih saestu to? Iya, Bagong. Tenono. Boleh nganti ngapusi parane Ploso colong kathokmu. Ngancamane kok ming colong. Ukurane pas ya karo aku. Nek ora nyolong nggonamu arep nganggo ganti nganggo sae sapa aku? Lah dalah dadi kaya Kanjeng langit kelap-lapaton lir gencanging risang mawe gandrung ing Kakang Matrih Candraware apa Kakang Yayi Prabu Candrageni iki ana ratu rantak-rantak karo piyai-piyai luhur oh malah nggawa kirik loro kae nggo ngopo sabar ya, Go. Sabar. Aku wong ikhlas kok, Truk. Aku dunake kirik ra nesu wong apik kirike aku. Ha iya, santai wae pokoke. Arjuna wonten maring adaw. Lah kok dadi kaya ngene iki kepiye? Terus iki sing nganggo sandhangane sapa coba? Wah, caedan kabeh. Wisanggeni. Lho, iki Prabu Candrageni wis to, ora usah dadak kowe
nyentulane rembuke awakmu ing Ndarawati. Dikapak-kapakno aku ora bakal pangling karo kowe. Iki Nata Candrageni. Ya, Nata Candrageni aku tak matur karo sampeyan ya. Ya piye? Apa ya kaya ngono kuwi wis pas? Apa ya kaya ngono kuwi wis trep? Sing jeneng ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa ora kanthi tumindak ing kaya mengkono mau. Netepi marang kewajibaning kasatriyan, njunjung marang bangsa lan negara. Ngarumke asmaning wong tuwa kanthi lelabuhan ingkang lereke tumindak marang kautaman kuwi kabeh uga bakal ngarumake asmaning wong tuwa. Ora kudu munjung marang wong tuwa wujuding negara. Malah salah kaprah nganti ngombro-ombro. Kayiwangan tok dadekke negara iki arepmu piye aku tak takon. Wisanggeni. Ya bener, sira kuwi satriya ingkang pinunjul ing apa-apa mbrojol ing akrep. Pancen anakku Ndresila Geni kuwi upama hitungane anak Pandhawa ngono pancen ora ana ingkang ngungkuli marang kekuwataning satria ing Ndresila Geni, anake Janaka sing jeneng Wisanggeni ora ana. Kabeh padha kalah. Yang bab kawaskitane ya kadigdayane ya wong eling-eling katresnaning Sang Asih Prana katresnaning Sang Hyang Padawenang. Lah apa dumesira kuwi dadi katresnaning Sang Hyang Padawenang terus mbok nggogol-gol nggonmu ngalahke marang sapa wae, nggonmu kepengin tumindak apa wae kanthi ngesuk-suk marang kamardikaning wong liya. Ya ngono apa piye? Lah nek cara aku ora ngrebut Ngastina kok. Nek cara Kresna niatmu ingkang kaya mengkono mau ora cara ngrebut Ngastina, ora mbedah dandang mangure. Yen pancen kowe pengen dadi ratu, yen pancen ngakoni kowe wong digdaya, bedah negara, mboyong putri, kuwi luwih kuncara, bangane muktimu ngesok-sok marang katentremaning wong liya. Lho, kowe kapokmu kapan? Pucet saiki. Lah iki sing ngendika ahli sastra. Sastra Dimerja ya, Go. Gareng nanti gareng-gareng aja. Ngelih paring kae kata. Nengke wae engko cendangi wae terus. Ah iya. Ora ana apa-apa kok. Ayo. Nek kowe ora gelem bali kaya wingi ngene ora gelem balekke dandang mangure iki marang mangsaning Sang Hyang Permoni. Ya wis ora apa-apa, ya mangsa Bathara. Ning kala becik bener luput tanggungan dhewe. Kowe aja ngembet marang katentremaning para Pandhawa. Aja ngembet marang kanikmataning urip para Pandhawa Wisanggeni. Kowe iki isih anake Pandhawa lho Wisanggeni. Sepira luput aku nyuwun pangapura ya wa. Lah rak ngono. Ya bener kowe iki wong ampun nek ya dikandhani wong tuwa iki rak ya manut. Ampuh kaya ngapa nek mungsuh wong tuwa iki kudu ngajeni. Lah wis kaya ngono wae kowe iki wis gawe marmatine wong tuwa. Ming bangun miturut ngono tok wae iki atine Janaka rak wis marem ya Janaka. Mboten Koko Prabu. Lho. Mboten menika ingkang matur Petruk. Petruk tak kepruk watu modar kowe. Aku seneng ya gawe kisruh wong do rembugan apik-apik ngene. Ngaturke panuwun ya wa. Ya. Lah kae patihmu kae sapa? Iki Kakang Antasena. Jagemblung. Ora salin ta idak ndasmu kowe. Wo. Nungane mau kon salin saiki dibadarke. Salin ora seret kowe. Ya ya. Apa saiki doan glelengo karo piyai sepuh sampeyan kalah. Wah mau dadi ratu bagus banget saiki bali kaya wingi ngene. Patih Candrageni. Waduh. Ndara Antasena. Iya, Tru. Nggih. Nuruti adimu lanang kowe ya wis mboten apa-apa wong nresnani karo adine lanang kok. Ora masalah. Arep Kudara. Nggih. Pulihna kaya wingi ngene. Wisanggeni kowe bali ning Ndresila Geni. Iya, Wadhi. Ngestake dawuh Antasena bali marang Ngrandu Gumbala. Ya, aku ora salah lho, Wadhi. Aku meng ngetutke karo adiku lanang. Wis to. Ora usah dadak salah-salahan. Kabeh wis padha nglenggono marang jejere dhewe-dhewe.
ora usah duwe panjangka sing ngungkuli marang kekuwatanmu. Kinodrat pisanggeni dadi satriya. Antasena ya dadi satriya. Lakonana kodrating uripmu kanthi tuwajuh. Kang mangkono bakal entuk kanugrahaning dewa. Wa ireng ngestake dawuh ngaturake panuwun. Iki engko sing calone methuke Kurawa sapa? Lho, bapakmu biasane. Bapakmu Antasena. Ora caturan karo kowe. Oh ya wis, ya wis. Wah, dipendeliki aku terus. Pendeliki genti mripate gedhe kowe kok. Ning serem kono Ya wis rasa mendeli. Aku ora mendeli kaya mendeli. Ditip ya, Pak. Ditip kowe. Bayi ditip karo wong gerang. Iki iya apa? pusaka Cundamane. Pusaka Cundamane kuwi nggone Durna bapakku. Heeh. Otok gawa. Saedan. Wah, mesti Durna tok jotosi. Ora ya. Kula ngerti, heeh, truk cangkeme. Wong ora kok. Aku terus Durna saiki diperban sirahe. Aku ya ora Durna. Opname ya, Truk. Pancen menungso-menungso elek tenan. Titip ya, Pak. Wis kono mangsa boronga. Durna bapakku nangis. Ngopo? Kelangan pusaka Cundamane. Digawa sapa? Digawa anakmu Werkudara. Sapa? Antasena. Petruk. Nun. Pusakane gorene. Nggih. Lagi tak ngonceki tebu. Wong edan pusaka nggo ngonceki tebu. Ngelak kok ya. Nggo. Matur nuwun ya Petra. Aduh. Petra edan. Iki kok mesti mlentrong ya men. Sunane nganggo pusaka ora sak penake dhewe. Oh iya aku njaluk ngapura ya Werkudara. Lho. Ngapa? Kuwi guruku, ora kok sembrono. Kok tutuk bathuke nganggo Cundamane. Oh. Muni yo. Mboten lamit. Ngapa Truk kok ngece? Sapa sing ngece? Mau Ndara Werkudara tek. Sapa? Petruk. Wah, Petruk kene. Truk timbali. Cangkemmu ya lek. Senengane wadul-wadul ora kono ora nogah. Durna bapakku kundur nyang Sukalima. Oh iya Werkudara, iya.